Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu mana nang channelku Gendon Sanjaya. Sepurane ki aku lagi iso ngevlog dino iki bengi iki sing dino wingi-wingi rondok sibuk ngejob. Dadi yo gak sempet ngevlog. Iki bengi iki wetengku iki rasane mbah sedina ora kelebon sego. Iki kok aku ape gawe makanan tapi aku tak delok-delok ning gone kulkasku iki ono isine apa. Nah, ketoke kok weteng wis mulai kerucuk-kerucuk iki. Iki pas nyisak sisan. Wis ngene wae, langsung tak bukaane kulkasku ono isine apa ae. Yo, tak jak yo. Nah. Iki tak jak. Golek iya, buka sik. Nah, iki ono isine apa iki? Jalan jublak. Ki ono wortel. Apa Mas? Ki ono sosis guys lho. Alah ki lho aku ning gone ngarep kulkas ape golek pakanan teng kula suwo. Tanggal 17 mangkat esuk. 17. Yo gak apa-apa, siap. Mangkat esuk. Nah, kebeneran ki rene ki aku ndek sosis. Terus Ki sah ono sosis, ki ono wortel. Ki sawi sisa diingi. apa itu apa? Ono semangka barang. Lah ya apa itu apa? Ya seblak piye? Ono bahannya komplek. Sik. Ki ono makroni. Makroni enek ndok. Apa? Ya wis lah. Ono beli gawe iku ya. Nggak apa jenenge seblak. Ya seneng apa? Tapi gawe ning jowo ae ben ketok estetik ya. Ning jowo. Iya. Apa nek nggo lampu lah. Wah, aku nggo lampu. Nggo Aku lampu. marane piye nek ora nggo lampu lewat buri yo. Iya. Ki wis siap iki bahan-bahane. Iya. Ning jowo apa ning Jowo ae jowo. Aku mbedekmu iku tuku apa jenenge? Apa? Tuku pawon sing iso digenjong. Iku jenenge kompor portable, Jo. Hah? Kabel. Kabel kok Portable. apa? Portable kompor portable. Kompor portable. Portable Por tap tap bel. Kocok kabeh. Portable. Alah bos, ayo pokoknya wis maksud. Pokoknya kompor iku lah kok sing nganggo gas cilik iku lho kok. Ayo, Aku ora iso ngomong portable. Iso ngene kok. Contoh. Nah, iki ya iku sasise dipok. Aku ana apa neh iku? Iki ana urang iya ora? Alah Bu, iya Gak enak mama aja. Iki wortele karek sak unyit iki, gak apa-apa. Terus Iki apa? Sek. Iya. Sawi putih. Dok. Ndoke telu ya. Iya, telu ya. Terus Iki mak. aku ndek makroni ya, ketok ya. Iki. Iki sisa diingi, aku goreng sego goreng. Cocok. Iki makroni ini. Kambuke iya ora. Untuk tambahin ae apa? Iki kok jupuk ning jaba, aku ning jaba ono iku. Iya. Betok. Semangkane iya ora? Go lalapan. Ning kuwi aja kok kuwi. Nah, ya wis. Iki siap, guys. Arek dieksekusi. Ayo. Udah kompor bingung. Dia muncul saiki lho gawe ngarep. Go ngarep. Komporku tak kok ndi kok lali. Ya gua. Iki tak ngarep sik ya. Ya, aku tak godhog. Kosong di. Kosong biasa kalau. Nah. Kono. Wes sak entuke iki. Entuke wis pokoke sak entuke iku kok. Nah. Aku tak apa tak eling-eling kompor apa mau? Portable. Mbah iya kaya iklan BM iku ah. Terus seneng kono engko tak godhoke ya. Nah, guys, ku mau bahan-bahane wis digawa karo Mas Bagio. Iki aku kelingan iki ternyata tak dokok ndur iki lho. Lho. Kompor portable kuwi. Yo ngene kok. Ndoko nyidam ket tahun gajah. Rasane gelar Mas. Nek kena yo. Ya ning kene. Tapi kok potong songklem nek Dik. Kono ning kursi. Ndi tak jebuk ya. Kono kursi. Saya tak jebuke. Likurene. Nah, santalno. Nah, iki dek ning kene guys lho. Kadang ora. Ya iki. Adek koyo bakul iku lah, bakul kacang lah. Iya,
Ayo digaskan. Iku lombok iku lah, jipuk sana, jipuk lombok sana. Jipuk lombok guys lho. Di persiapan jipuk lombok sana abang ah. Lho. Endi? Iku lho, kilo. Lho karo. Alah. Lah manggone ning kene warnane dadine ireng kok. Iya, peteng kok. Ya Allah masa untu iki. Kene kok. Guys, panen dhewe guys. Kebun sendiri. Wis kono to. Ijo iku cuma jipuk. Ah, wis. Ndi mau? Jeblok ndi? Apa krikil? Iya, Mas. Yes. Sambil kembang-gembang piye? Coba Kembang. Iku apa pawone sing junjung pawone? Lagi jipuk pawon, guys. Nah, aku mau tuku anyar iku kok ndek kanane kok. Wes, aku tak iku ya, tak nggodhog makroni nembek ikune sik. Ya, tak nyiapno iki, tak ngumbah iki. Nah, iki apa jenenge? Kerupuk karo makroni wis tak godhog. Iki serontok empuk. Dadi engko ning gone wajane ben pas masake bumbu dione ben gak kesuwen. Nah, iki bahan-bahane iki mau ana brambang bawang, kencur. Iki bahan-bahane bawa bumbu-bumbune. Iki tak ngoceki sosis sik. Sosis ayam. Nah, iki sosis tak oceki, tak ketok cilik-cilik dawa-dawa pokoke sing sekirane sedengan dipangan. Aku ngewangi apa iki? Lho, wangi apa jeneng ngoceki brambang mbek bawange, engko legisan. Emah aku udah makan ngulek, gak iso. Lha apa? Ya aku olahane. Wis ya kono sak arepmu. Oh, ini cocok untuk ya. Bendung. Iya ora ono bilas. Iki digawe pedes apa sedengan? Dengan air. Masuk blak ras pedes ora enak no. Ya pokoknya sedengan. Ini ngoceki sosis guys. Ngoceki sosis. Kayak di sini sosis. Kayak bengi-bengi lapar. Ini kulkas sak omone dimasak iki. Wis gak seblak tenan ta ora? Bisa. Bisa no. Diwarai sapa? Iki diwarai sapa? Aku dengan aniku tuku lah. Penasaran seblak iku piye bentuke. Lombok sakmenake ngomong apa ora kok mlete ora karuan. Wah, jarine ora pedes ora marem. Neng weh gumbar-gumbar lho. Sosisnya sampe wis tau. Iya kok, tambahin ae kok. Tambahin ae. Wis tambahin wae. Ini tak mutet iki sawi putih, guys. Iki pokoke saonone jane sawi ijo. Ana godhong apa jenenge? Apa ngomong ra tekan-tekan? Boleh kok so godhong bawang ku lho, onclang. Ndi? Ora ono. Iya, ora ono wis. Sanane ta wis. Rasa resik-resik kok mplonyang sakmono. Lah wong ngancane urung anu kok, urung resik kok. Ono mbok cimbing-cimbing ngene. Apa-apa kecil-kecil tak rawit iku. Begitu berarti. Saking kelanjutan besone iki. Tuku kok Kairo iku besone jumlah. Pasar Kulon ngono, pasar Lasem Rombo. Titik bakal blonjo ya. Lah iya makane. Terus pokoknya sak dagine guys iki guys. Iki bawangnya cukup ta urung? Aku mah agak anu kok. Bila kencurin di kencure jeneng gone klokas. Iki ya. Coba ya. Coba. Ronggone? Ah. Kulkas ndek mau lah. Ya, gak sing sitoke. Sing pintu 5. Ora ngono kulkas ngono piro? Mesti tok. Ha iya lah. Kita irisi sesuai selera, guys. Cukup ngene tok irisi terus diiris sa ruas jari yo. Ini saonone biasanya ngene iki aku wis sedia apa jenenge? Apa ngomong pletoten ae ku. Ora anteng efek weteng lesu kok e. Tinggone ora.
Iki lho. Iya. Saya susah. Aku pencor kamu aja cuma angkem jae. Terus tau gawe iki apa gak iki? Aku ya bolak-balik, tapi akhir-akhir ini lagi iki nah. Maksudnya piye kata-kata kamu sulit untuk dicerna. Pokoknya tak omong. Ah, lomba tak kabehno yo. Daripada seni kule. Lombok itu lombok demit iku kok. Iya, setan. Tak lom dulu. Ngawah yo. Garong-garong tenan iku kok lomboke. Iki sudah mulai. Ora. Aku nambah kon gawe iki terus terang gak iso. Mbek kira-kirane lambuke piro, blambange piro ora iso aku. Bisane apa? Mangan. Angal. Iki bunyi-bunyi kok ngluyur rene. Lah aku ngandani ngono kok tanggal 17 mangkat esuk. Moro esuk dari ini. Jam piro subuh? Ya ora apa-apa kan nggo bar subuh. Subuh ya gak apa-apa. Bantal Gawa. tak gawane. Mangkat motor bar subuh kowe motor. Lah kowe tak WA iku ora iso kok. Tak WA cen mok checklist tok, centang mok 1 tok. Tanggal tuwa. Alah. Rong tuku kuota. Wis Oh, tak katoki guys. ayo Enak, mangan. kasih enak guys. Kasih sunnah dari dimakan. Kasih sunnah dari dimakan. Rasanya rasa itu guys, ini rasa ayam. Ini itu tetap Caranya piye lagi? ah, kudunya tatang. Ora mau ulek, Kak. Hah? Ora mau Aku ra iso mbek kon ngulat. ketak Ketak Indo wae, ketak Indo wae iki. Hah? Ketak Indo. Indo cilik. kecil. Nah, Lah sok ketak belakang layar ae. Aku ora bingung aku kon masak. iya. Ya tahu tarik iki kok ae. Lha iku urung Lah kok kowe aku gak iso ngulet. Iya wis kono. Tak nang buri ae. Yo gasnya dipasang ya. Ini irisan sih guys. Wortelnya. Bumbune seblak ki ana bawang merah, bawang putih, ki lombok rawit, lombok apa jenenge? Abang keriting, ki ana kencure, ana uyah. Ora kesah kesuwen langsung tak ulek ya guys ya. Bismillahirrahmanirrahim.
guys, lembut nah kayak blenderan lho. Iki dari manas no kompor ning apa jenenge ape ngorek telur sik guys yo. Ini tak cetet nih sik kompore. Tak kane lengo sik guys nggo ngorak-ngarik telure. Ini kompornya jenggo camping katanya kok enak ya. Tuh, yang peletik ngone. Ini penyedap rasa guys. Aduh jaran. Arik. Tiga telur guys, langsung ditemplungkan. Jadinya sak wajan bek iki. Tak tambahne minyak sik. Oh, jadi guys, ora hari ini. Iki tak masuk nih, apa tak lebok nih di bumbune. Posisinya dimasuk no guys, templung kabeh tadi itu. Nah ini guys, tak kayak banyu sik ben medhuk. Nah besar kabeh. Ini sak wajan guys. Oh. Malekan gede nih. Malekan gede nih guys, tepat guys. Nah, tak sambil tak bonalin nih guys. Tak bumani gula pasir. Nah ini guys apa jenenge wortel wis medhuk guys. Nah iki panen ae. Medhuk dari obat lagi. Itu saya wortel apa jenenge iki? Kerupuk karo makroni. Wih, pakai kerupuk sosis makroni ndeke sakmene sak wajan cah. Burung iki ana sawi putih iki. Iki iso ngentekno suwung iki ora? Iso. Wes to pasaran aku entek ndak. Wis ben ngenteni blekutuk nah iki. Dari sawi putih dijegurno. Terus ngelenge kompor rada gedhekno. Gaspol. Yo. Selagi ngenteni sebleke mateng, umup iki miris seger-segeran sik guys. Nah,
Iki jenenge ning nggonku iki Gendoyo Inul, semangka Inul. Wedi iki metik kok kebon guri omah mang. Kira-kirane tak lebono klokas. Langsung dibleh ya guys ya. Bleh teman-teman. Mau bedhek iki warnane apa? Warnane kuning ah. Kuning. Abang ngono lho. Kuning moh kalau jenis Inul ya tetep kuning ah. Kuningnya kuning jering guys. Oke sumuk guys, sak wajanan iki wah. Bar iki garing lebokno sawi putih. Ini sawi putih langsung tak masukno. Bunyi-bunyi mangane pedes-pedesan, umbine es teh, lalap semangka. Ini wetenge kuat nampung ora iki. Wis ben sik andani sawine medhuk. Tak cilikne sik kompore. Guys wis mateng tak dokoke nggone mangkok sik guys. Seblak ala chef Gendun. Tak coba sik guys. Panas. Bismillahirrahmanirrahim. Pas guys, kameramennya jaluk ora? Olah kok ae aku ngai. Ngai. Iya. Sak wajan iki jake ngundang sak kampung. Wis pokoke iki mau keseruanku gawe seblak bunyi-bunyi. Karo bahan-bahan sakanane aku tak lanjutno untuk kumangan karo kameramene yo. Pokoke ono apa jenenge ucapan utawa perkataan sing kurang enak, kurang pas yo njaluk ngapurane guys yo. Cukup sakmene, pokoknya aja lali di subscribe, comment, like, and share yo guys. Wis cukup sakmene. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you.